Sijining endang ingkang ngadhep ana ngarsaning ingsun sira sapa? Inggih abdi dalem pun Senggotawati sinuwun. Senggotawati inggih. Saka ngendi? Kula saking Pertapan Ngandung Cinawi atmajanipun Rama Begawan Bathang Suda Lancang. Apa wigatine jeneng sira ngadhep ana ngarsaning ingsun? Kula dipun utus Rama gandeng mireng pawarta menawi negari Ndrawati menika badhe amiwaha Raden Janaka kaliyan Gusti kula Dewi Wara Sembadra. Menika saenggersanipun Rama badhe ngaturi pisungsun wonten dalem. Nanging sanes wujud bondo donya menika namung wulu wekdaling Pertapan sinuwun nyuwun pangapunten dalem sewu. Menika wonten lare nyumbang Koko Prabu. Mongko anggenipun gadah damel mboten siyos malah wonten lare nyumbang. Tok tampa ya luweh ora ya luweh. Marata gagi atur ana ngarsanipun tak tampani. Menawi saking kersanipun Kanjeng Rama mugi kepareng saking resa dalem ingkang saged nampi menika Gusti kula Wara Sembadra mangke mindak ngucemaken asma dalem Kanjeng Sinuwun. Kudu Sembadra inggih. Oh iya, prayoga jeneng sira ingsun parengake manjing kedaton. Dereng ngertos merginipun sinuwun. Samba kula terna inggih. Ayo tak terke sapa jenengmu? Kula Senggotawati Raden. Yo tak terke yo. Nyuwun pangapunten dalem sewu diwaji kula manjing wonten kedaton wis kana. Koko Prabu kepiye ya iki? Suwawi aniti priksa kawontenaning Praja Ndrawati. Kados pundi kawontenanipun Setyaki lan kados menapa kawontenanipun Dimas Arjuna ingkang wujudipun kembar Pancakara. Tak tuke Yai, pun Kakang kepengin melu mbuktekke.
wanita ayu tama gambar arum sang aku sumo ya talmawur madu bronto gembrang-gembrang yen ngandika Samba padha basuki nuwun pangestunipun Kanjeng Ibu kados mboten kirang tunggal menapa sembah pangabekti kula kunjuk iya tak trima ana apa kok dadi kowe tekan ana ngarepan aku kadhawuhan saking Kanjeng Rama supados nglarapaken laringe saking Andung Cinawi badhe ngaturaken pisumbang sapa nggih Endang Senggatawati ingkang ana pungkuramu inggih menika Bu wau sareng kalian kula dipun tingali para abdi ketingalipun patut sanget mila mbok menawi Ibu mangke saged pinanggihan Rama kula aturi ngaturaken kula tresna kaliyan Senggatawati Bu ya mengko tak aturke wong bocah urung apa-apa kok andang mikirake kaya ngono Samba mbok ya sinau dhisik sing pinter nggih sinau sinambi kalian bebrayan gandeng iki ana kedaton ora kena priya suwe-suwe lenggah ana kene becik kowe saiki sowan Kanjeng Koko Prabu wis tak tampa tamune iyi mangke yen wangsul supados medal mergi ingkang wau badhe kula pethukaken iya karang piyayi saiki ya kok ana kae ya yu ya wis benengno we anakku ke ya iya nyuwun pamit Bu ya sing ati-ati Samba Senggatawati kula Raden wis gek matur karo Ibu mengko yen arep kundur gek pamit metu nggone mau tak terke inggih kowe putrane sapa dina Rama Begawan Batang Suda Lancang kadhawan ngaturaken pisungsun Raden Ayu coba kene tak presanane apa isine namung wulu wekdaling pagunungan ing Andung Cinawi mrata aturna ana ngarepan aku iyi Raden Ayu tanjya teka mangkono kocapa wis denaturaken marang Dewi Wrasembada sigra katiti priksa isining gendhoga pancen mung wulu wektuning pagunungan kadidene kubis buncis ledri kentang lan sak pinunggalan nanging sepira kagete Dewi Wrasembada sakwusnya isining gendhoga kepareng medal sangka telengira ing kono dasaring gendhoga ana setunggaling kampuh ingkang mujudaken kampuh semen jelengut sapandurat Dewi Wrasembada kaget awit prisa kalamunta agemira ingkang raka Raden Janaka ing wonten telenging kendhaga riwe gemrobyos nektra katonen marang sesawanganira kang raka Raden Janaka saengga datan enget purwa duksina pandelengan ketingal buyur temah ambruk kapisanan ambrukira Dewi Wrasembada geger para putri-putri ing kedaton Nurwati Dewi Senggatawati prisa kedadosan bawanipun lare kang durung spira iswane mlajar kapiyandhem dinanggep isining gendhoga mbebayani toplas kok ana kedadian kaya ngene iki mau kepiye ora sesembahmu kok nganti kaperloyo iki keterangan gendhoga kentara isine guna desti guna piranti
Aja kelayatan gage metu njaba matura Gusti Musi Ndrawati Gusti Gendrawasang. Mangrukmining cakranira Dewi kramanira sagunung pitung gunung Koko Prabu kepiye Yayi miturut kabar ing sampun kula tampi pecahing kendi kencana janakanipun Badar Bulisrawa. Wah, wis isin-isin iki. Wis mangsa bodho atok pateni luweh ora luweh. Lajeng wonten peperangan antawisipun Janaka kaliyan Janaka. Menika wau kula tingali mboten wonten ingkang sasap, mboten wonten ingkang awon. Sami kadigdayanipun, sami kanuraganipun. Ya mengkarek ditunggu sak kalahe ngendi sing menang ya kuwi adikku temenan iki. Samba, kula Rama kok wis ngadhep iki. Senggotawati sampun kula sowanaken ibu. Oh ya syukur. Lan ibu menika sampun kula aturi prisa mangke badhe matur Kanjeng Rama. Matur apa? Istanipun kula kaliyan Senggotawati sami sowan ibu menika wonten mergi sampun sami wawancara. Bilih istanipun kula tresna kan Senggotawati Rama. Ana-ana wae. Negulu kang purunan wis mikirke wanita. Ah, aja dipikir. Pikir judeg-judeg warna-warna cawung iso sisi wae ora. Marai judeg. Kok ngono ki marai ora apik. Ibu menawi Rama sampun marengaken, iya sesuk tak pikir aja kuwatir. Tandya teka mangkono kocapa pladera kang abdi mban. Gusti Raja kumala intresin kita tanah ngaturaken kendrawasan sinuwun. Bocah mban teka-teka tawang-tawang tangis. Oh sinuwun wonten kedadosan ingkang boten sae. Gusti kula ora sembodra sak sampunipun nampi pisumbang saking pertapan ngandong cinawi. Sedo, lho sedo kepiye? Ambruk. Antaka miturut pamanggihipun para abdi trayan Kendaka menika isinipun guna piranti guna desti. Bukti nyatanipun saged damel sedanipun Gusti kula ora sembodra. Lah ngasi sapa? Endang Senggotawati ya isih nang kono mlajar. Wis keparat mati aku. Adiku Wara Sembadra.
Ana apa kok nganti kantaka Yai? Aduh Rama, lajeng kula paring pitulungan Rama. Kimanggaaken sinuwun, Senggotawati malah kepelajar. Ya wis. Aja kuwatir, aja suwe-suwe tak ungkuli kembang Jaya Kesuma enggal pinaringana mulya jati, jati teman mulya. Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakranira. Wis enget Nyai, sampun Koko Prabu. Apa nyata kowe kena sumuking kendaga banjur tumeka ora enget marang Purwadasina? Mboten. Senggotawati wonten pundi badhe kulaken menika bilih anak kula. Lho, kok malah ngono? Koko Prabu saempunipun telas isinipun kendaga kencana ngandhap piyambak kula mboten pangling agemipun ingkang rayi Pangeran Janaka kampuh semen jlengut. Kula ketinggalan dhateng pasuryanipun Kang Mas saengga kula mboten enget Koko Prabu. Cah edan ora. Geger-gegerke. Lah gene iki mung bebete sing lanang. Nganti ambruk. Nganti akeh sing padha nganggep yen kowe kena sengkala, kena daru beksi, kena guna piranti. Yen ngaten mboten kenging sumuking gendhaga, ora bocamban ming prisa ageme Dimas Arjuna, ya kagungane Dimas Danawikara. Lah ming weruh jareke kok ngantek semrepet. Ning ngono ki ora mokal. Ora mokal. Karang sing jenenge katresnan jati ngono men. Ditinggal kakunge pirang-pirang dina angger weruh agemane ngono mak kratap. Ya iya. Wong aku yang angger ditinggal karo bojoku Mas Suwar. Angger weruh katoke cementel. Kelingan kegambaran. Iya, sing ora mengkono. Wong katresnan mulane kuwi. Kula aturi madosaken Senggotawati badhe kula aken yen menika anak kula piyambak. Iya, ku tak goleki. Senggotawati rak mboten napa-napa. Ora, Mas. Kowe iki wis rasa melu kiwa-kiwi to, Samba? Nyuduk-nyuduki wong tuwa. Mengko tak golekane Senggotawati. Putri iblis, putri setan bedaganala. Kowe tekan kene nggawa sengkala kowe droni. Gagah. Kula mboten dosa sinuwun, kula mboten dosa. Kula badhe nyuwun pamit wangsul wonten ing andong. Sono. Pancen gelak le bumi. Tekan kene jan penyakit candang mati. Aku mati. Sing ora apik tekonmu sing gegilani jemberi jagat ngreget ngerti bumi Gondorowati. Tak
Paguang bangkemu tiba tekan ngalas pangano kewan galak Satupati. Koko Prabu, kepiye Yayi? Senggotawati sampun pinanggih. Wis. Lah sakmenika mati. Dipun pejahi. Lah ngopo? Dipun menapak nenggala. Teksek. Lajeng kuwandanipun guwang, semati kok dingu. Menika naminipun Koko Prabu Keladuk. Menika wonten negari Ndarawati ingkang waosi kula yen damel raja pejah wonten ngriki menika ateges nglanggar dumateng peraturan negari Ndarawati. Wis ora berduri nglanggar mapan kono gawe Rajapati, utang pati nyaur pates rampung kok. Ana-ana wae kene iki pikire mumet-mumet mah. During-uring. Sembadra mboten pejah. Sampun kula ungkuli Sekar Wijaya Kesuma namung semaput. Semaputipun Sembadra ora merga kena guna piranti ning weruh ageme Dimas Janaka kampuh semen jlengut. Malah menika wau saking pikajengipun Sembadra supaya Senggotawati digoleki diaku anak, lah kok malah dipateni. Bacut. Kaya kesusu diguwang ngono lho. Lah wis ora urip kaya kowe iki. Barang wis ora urip mongko ora nggo ora guwang nggo apa? Ora mawerna-werna. Senggotawati menika lare menika wonten ingkang wijakaken. Lah iya apa urip dhewe nek ora ana sing mijakke sapa? Yen nganti ana kedadian wong tuane ora trima, niki mangke lak dadi negara Ndarawati kanggo ajang perang. Wis aja semelang nek ana aku tak tandangane. Oh iya. Namung benjing malih yen wonten menapa-menapa sekinten menika lagi bebayani dikecekel cek terus lebokke pakunjaran bleng. Yuk digoleki sumbere. Yen pancen nyata-nyata menika dadi sumbering memala dipidana sing murwat kalan keluputane nek ora diculke diparingi kanugrahan aja kesusu dipateni. Wis kebacut. Duh, Rama kados pundi? Senggotawati dipun pejahi mongko kula tresna kan Senggotawati. Wis ora usah omong, aku ki sedih tenan tak kandhani. Wah Prabu tega kaliyan Senggotawati. Wis, sesuk tak jalur biyem mboten. Bocah sono wae. Kok ngono dipikirake malah ono. Nek pancen ana apa-apa tanggo yapur kandhani.